Masih bersama lagi channel Agus Tio Tio. Jangan lupa subscribe, like, and komen. Selamat menonton. Iki nandane tanggo mangke, Cek. Wah, rada guna aku wis entak. Duh, sengayu kalau tanggo mangke lho. Wong ayu cepet entak. Aku jane nasir lho, Mas. Nah, nasir ku nak share Mas apa? Ya karo cahe. Tak kira nak anake Pak Sir. Nek jane Mas. Wah, iki piye iki aku? Kamu wis apa, Man? Lah aku ado-ado kok Jenegoro, dolan mami aku pengen nilai kuwi kok. Lho, kok ngamuk-ngamuk karo sapa? Lah gak ora ngamuk ora. Lah kamu kok piye? Yo kak, aku ku lho ado, nggonku Jenegoro, nggonmu Pati, ado to mah perjalanane. Pekara pengen ro tanggungmu kuwi. Lah nek bocah Jenegoro rondo. Ya tapi ya bosen mah, ya. Oh, masa jangan pengen awakmu masa jangan menir. Masa dino jangan menir. Ya sekali-kali jangan asem. Asem lagi kecut, Mas. Iya, kayak nasi kecut. Nak beres cah ini. Ya kuwi sing nak dia piye. Sedek jangan sing kecut kuwi dak mambu. Ora kecut sing kelek kuwi orang. Ya jangan iku. Apa narani iku lho apa ya sayur, ya sayur. Jangan tidak artinya. Ya ya jangan iki tidak sayur. Ya sayur. Iya, saya asem. Berarti wis payu ya? Wes, Mas, telat jamban cepet gitu lho. Apa nih Rabi nih? Rabi wis mabengi. Lah Rabi. Ah, nabengi Rabi. Ora pasti kalau Rabi nikah karo sapa lho. Nikah yang bulan iki lho. Karo sapa tanggo yo. Yo sekolah mulai poe cambe arek. Berarti aku telat ya, Mas. Telat, sesuk meneh lho. Dekok sing liatane kene. No, tak umpet nusyek dong. Dek kok iso teman sama nih. Engko ngene wae to piye? Rondo gonmu tak jeto kaya rondo gonku, tonggo omahku. Iya, ngono ya kena aku. Iya. Sesok ya. Saya cuma kaya teman-teman sesok ya. Oke, masih